Iki mbok mau mak lebat no tak jejek ora kena. Kula cekelen apa? Ini gak iso. Gak iso. Ha iso acamu dalang modern e. Nek aku mung sengket ya. Lah iki lho, aku ora tau gawe-gawe lho. Ketoke mau ora sengket lho. Piro? 500. 500 karo dilatih diesel lho ya. Lho masak ming 50. Awak mikit mau ana iki kok entene tak dum-dumke aku iki nek ndudut mumbengi entuk pirang yuta tak dumke. Yo. Aku wis kurang piye kok. Sekarang lagi bolong nek ora ya ora dikekke. Ah bolong ya ora bolong ya emoh aku. Yo entekno kowe iki kebangetan. Kebangetane nggih. Sak solah bawamu iki tok gawe-gawe. Wekasan gawe anu ndudut apa? Rasa perhatianku marang kowe. Contohnya kowe iki mung njukuk mic barang kok ndadak aleman nganggo jentikmu jengat munggah barang. Kuwi rak marahi aku melu jengat to. Ayo Tatin yo coba. Tatin. Wah, ya kaya Sahrini nek mlaku ning kotblok. Apa jenenge ngopo to? Ora apa-apa. Seneng mbok omong wae rasa ngono kuwi. Aku kok ngomong piye kelawan sliramu? Nggih, panjenengan menika ngraos menapa ngenten lho. Aku ora ngrasake apa-apa. Dadine kok kula saben sak polah kula kok panjenengan omongke wae. Ya mung tekno kowe iki kebangetan. Kebangetane nggih. Sak solah bawamu iki tok gawe-gawe. Wekasan gawe anu ndudut apa? Rasa perhatianku marang kowe. Contone, kowe iki mung njukuk mic barang kok ndadak aleman nganggo jentikmu jengat munggah barang. Kuwi rak marahi aku melu jengat to. Meneng ngene iki lho. Ha, ngene iki kok ora prayoga. Njukuk ya njukuk. Napa nggih to? Kadese kula namung mboten ngeten iku lho, biasa mawon lho. Alah kowe ora krasa ning sing ngematke krasa. Sing ngematke weruh kok. Saking ndine sing ngematke berarti ya. Lanjut aku entah entuk ngematke sapa-sapa. Ngematke cangkik terus ngene iki nganti sewengi, mbethet. Dalang kok le. Seriusen banget ora. Iya, iki bebas mlaku ndono wong Pak Lurah mau. Lah kula niku mboten maem nek mayang, mboten napa-napa nek ming timus mawon mboten napa-napa ora masalah. Mangan meneh. Ya sak karepku.